Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa asrarihi fid dharain amin. Akhlaqul banin juz 3. Adabul julusi utai ku nerangaken tata kramane lungguh. Yu'rafu den ngerteni. Den weruhi sapa alwaladu anak. Ahwa ana ta utai walad iku mu'addabun duweni tata krama den didik atau terdidik amgar mu'addabun apa ta ora terdidik. Didelok diketahui biharokati kelawan polah tingkai walad wasakanati lan kendele to antenge alat kendel iki antenge alat. File zamuka mongko wajib ing sira idza jalasta nalikane lungguh sapa sira apa sing wajib ang tetap yen to manut sapa sira hadin nasiha ing ikilah pira-pira nasihat. Ada pada waktu duduk seorang anak bisa diketahui apakah ia beradab atau tidak beradab dengan gerak dan diamnya. Maka apabila engkau duduk haruslah engkau ikuti nasihat-nasihat ini. Al-awwal angtusina yento bagusi sapa sira hayata julusika ing tingkai lungguh sira. Pada jelisu mongko lungguh sapa sira mustaqiman khale jejeg sakenan tur anteng. La tu awiju ora bengkokake sapa sira roksaka ing sira sira au badana kato ing awak sira. Wala tamutulan aja ndelosorake ndelojorake sapa sira rijlaika ing suku sikil loro sira. Wala tufarti ulan aja jetoti sapa sira ngodoti jetoti sapa sira sabiaka ing driji sira. Wala talabulan ora kena dolanan ento ora dolanan sapa sira tusabbiku utawa ngapurancang sapa sira bi kelawan biak lan asobik utawa driji. Tukallimuha utawa ngethoki sapa sira ha ing asobi ika amaman nasi dalam ngarepe manusa. Wa idza jalasta lan ing dalem nalikane lungguh sapa sira ala kursi ing atase kursi fala tadok mongko aja nyelehake sapa sira sakon ing wentes to kentel alasa kene atase wentes kang meneh to kentel kang meneh wala tu hariku malah aja ngubah-ngubahke sapa sira ing sak ing rijlaikin ing sikil loro. Wa idza arata lan nalikane ngarepaken sapa sira antatwa yen to ngundang sapa sira ahadane wong suci fala tusir mongko aja nutin sapa sira isyarah nutin sira ilai marang akad bi usbiya kelawan driji sira au pira sika utawa kelawan sira-sira. Walakin ud'uhu tetapi ngundang sapa sira ing akad bi sautika kelawan swara sira ma'a khafdihi sartane lirihe swara kaila tu'dhiya supaya ora nglarakake sapa sira al hadirina ing wong-wong kang padha hadir. Wa yalzamu kalan wajib ing sira aidon kalimane apa alantam zayin ta ora guyonan sapa sira muzahan kelawan guyon gairul kenang ora patut. Au tathaka utawa geguyu sapa sira guyu sapa sira bila sabab ing lawan tanpa ana sebab. Au tastaksira utawa amrih akeh sapa sira minal muzahi saking guyonan wa dhahiki lan angguyu. Wa fi tafsir ing dalam tafsir kasebut ing dalam tafsir inna ba'dus sahabati satuhune setengah menungso sahabat radhiyallahu anhum iku lamma aksaru semangsane ngekehake sapa sahabat al muzah ing keguyonan nazala mongko tumurun apa kalu dawa Allah taala alam yakni lil ladina amanu ang tahsya'a qulubuhum li dzikrillah. Alam yani ana toh ora teko. Bismillahirrahmanirrahim. Ladina kadue wong akeh amanu kang padha iman sapa aladina apa ala ana ta ora lil ikuti aladina amanu apa ang taksya yen ta khusyuk anteng apa kulubuhum
atine alladzina lidzikrillah maring eling Allah taala. Wa manazzala ora tumurun wa manazzala lan ora tumurun minal haqi saking hak wala yakun lan ora ana sapa alladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Wa malan barang nazala kang tumurun apa mamil haqi saking barang hak wala yakun lan ora ana sapa alladzina amanu iku kalladzina kaya dene wong akeh utu kang den paringi sapa alladzina alkitab kitab min qablu sang sadurung alladzina amanu fatola mongko suwe alim ing atase alladzina apa amadu mangsane fakosat mongko atos apa kulubum pira-pira atine alladzina wa kasirun utawi wong akeh minusung alladzina fasikuna padha fasik. Wa yalzamu kalan wajib ing sira etun khalimaneh apa ang la tarfa'in to ora mbantaraken sapa sira sautaka ing swara sira bil kalami kelawan guneman. Au takta potong ngrasani sapa sira ahatan wong suci minan nasi saking menungso au tasti mau tawa misui sapa sira ing ahad au tufyatum masyuraken sapa sira sirra ing rahasiane ahad. Waqat qala temen dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam al mujalisu utawi pira-pira pelungguhan iku bil amati amanah kelawan amanah wala tadibalan yen to ora goro sapa sira fi kalami kae dalem guneman sira li tudhika supaya guyu akan sapa sira bi kelawan kalam al hadirina ing wong kang padha hadir. Wa bil hadisi wailun utai kerusakan cilaka iku lilladzi kaduwe wong yuhati sukang cerita sapa Allah di bil hadisi kelawan cerita liat haka supaya bisa guyu minhu saking hadis sapa kaum faik tibu mongko nuliga sapa Allah di walun tawi kerusakan ilahu tetep kudu Allah di walun utai kerusakan ilahu tetep kudu Allah di. Bismillahirrahmanirrahim. Duduklah dengan gaya yang baik yaitu tegak dan tenang, tidak membengkokkan kepala atau badan dan tidak mengulurkan kedua kaki, tidak membunyikan jari-jarimu dan tidak bermain atau mengaitkan sebagian jari-jari dengan sebagian yang lain atau menggunting kuku di depan orang-orang. Apabila kau duduk di atas kursi maka janganlah meletakkan betis satu di atas betis yang lain dan jangan menggerakkan kedua betismu. Jadi wala tuharikum lan ojo mubage sapa sira ing betis loro kedua kaki. Apabila engkau ingin memanggil seseorang, maka janganlah menunjuk kepadanya dengan jarimu atau kepalamu, tetapi panggillah dia dengan suaramu yang pelan supaya tidak mengganggu para hadirin. Engkau tidak boleh bergurau yang tidak pantas atau tertawa tanpa suatu sebab atau terlalu banyak bergurau dan tertawa. Dalam tafsir disebutkan bahwa ketika sebagian sahabat radhiyallahu anhum banyak bergurau, turunlah firman Allah Ta'ala, alam yakni lilladzi, belumkah datang waktunya bagi orang-orang yang beriman untuk tunduk hati mereka mengingat Allah dan kepada kebenaran yang telah turun kepada mereka, dan janganlah mereka seperti orang-orang sebelumnya yang telah diturunkan Alkitab kepadanya kemudian berlalulah masa yang panjang atas mereka lalu hati mereka menjadi keras dan kebanyakan di antara mereka adalah orang-orang yang fasik. Al-Hadid ayat 16. Engkau tidak boleh mengeraskan suaramu pada waktu bicara atau mempergunjingkan seseorang atau memakinya ataupun menyiarkan rahasianya. Nabi Muhammad SAW bersabda, majelis-majelis itu harus disertai amanat. Jangan engkau berdusta dalam pembicaraanmu supaya para hadirin tertawa. Dalam hadis, celakalah orang yang menceritakan suatu cerita supaya orang-orang tertawa, padahal ia berdusta. Celakalah dia, celakalah dia. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaika lan
wajib ing atase sira apa antara iya yen to ngreksa sapa sira halatal majlisi ing dalem tingkai lungguh ing kahanane nggon lungguh fa ing kana mongko lamun ana iku majlisa fa ing kana mongko lamun ana apa majlis iku majlisal unsin nggon pelungguhan anteng majelis anteng wa farohin lan gembira atau bunga pasyarik mongko ngimbangono sapa sira musyarakah iki nyekutonono sapa sira ahlau ing ahli di majelis fi dzalika ing dalem mengkono majelis anteng wal asu tayu sawal iku bil asil sawale nak majelis susah ya imbangono aja guyu-guyu wa iya kalan wati sira ing awak dhewe sira ta kuwatir sira ang tatahaka ing yen to ngguyu sapa sira wan nasu halatai menungso iku fi majlis khuzini ing dalem majelis susah au tazana utawa yen to susah sapa sira wan nasu halatai menungso iku fi majlis farokin ing dalem majelis utawa papan bunga fada mongko tawe ikilah bojeng niku tadhaka wa nasu fi majlin saterusé kula isa ora ana wahada ora ana kuminadzauqi saking perasaan pengincip wa alaika lan wajib ing atas sira aidan khalemane apa ang tafsaha yen to gawe jembar sapa sira al makana ing panggonan liman marang wong aroda kang ngarepaken sapa man al julusa ing lungguh likale karana dawuh ta'ala ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina idza qila ing dalem nalikane den aturake lahum kuti alladzina apa tafassahu fil majalisi tafassahu padha jembaraken sira kabeh fil majalisi ing dalem pira-pira palungguhan fafsahu mongko jembarono sira kabeh gawe jembar sira kabeh yafsah mongkon jembaraken sapa Allah lakum maring sira kabeh wa ang tu'amila lan yen to nyruwangi muamalah ki nyruwangi sapa sira nyerawungi jalisaka ing kanca lenggo sira muamalatan kelawan sesrawungan hasanatan kang bagus tabtasimu carane mesem sapa sira lahu maring jali kamu watus gilan merhatekno sapa sira ila kalamihi maring gumenemane jalis kanca lungguh wala tusyawisulan aja ganggu sapa sira alai atase jalisaka wa tahtarimu lan mulyaake sapa sira kulaman ing sekabene wong yakunu kang ana sapa niku fil majlis dalem nggon pelungguhan wala siaman apa maneh abuka bapak sira ustaduka utawa guru sira wa idza talana lengane rawuh sapa man wong wa kang utawane ku akbar luwih tuwa luwih gedhe mingkasama sira fakum mongko ngateka sapa sira ijlalan krana ngegungaken lahu maring man huwa akbar wa qaddimhu lan ngajokno sapa sira ing man fil majlis ing dalem pelungguhan ngaturne pelungguhan wa ngalau wa ta'akhiran ngakhira sira anhu sangka ta mundura an sangka man kolan hale sedidik wa fil hadis lan kasim hadis anan nabi ing sakten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kula ngendika Nabi lil ansari maring wong ansor sahabat ansor radhiyallahu anhum kumu jumenenga sira kabeh ila sayyidikum marang kepala-kepala atau sayyid sira kabeh yakni ngersakaken sapa Nabi Sa'ad bin Mu'ad radhiyallahu anhu wa ja'alan rawu sapa syekhun guru kabirun kang agung yuridu ngersakaken sapa qail annabi ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa abtoah mongko apa kuju teledor to kendo sapa kaum anhu saking Nabi to krana Nabi ayu wasiu yen ton jembaraken sapa kaum lahum krana kagem Nabi faqala mongko dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laisa ora ana iku minna saking golongan ingsun sapa man wong lam yarham kang ora melasi sapa man sahirana ing cilik-cilike kita wa yukiru lan ora gelem ngeguaken sapa man kabirana ing wong tua kita
Wa idza dakhalta lan nalikane mlebu sapa sira fi majlisin ing dalem majlis fasalim mongko ulo salam sapa sira ala ahli ing atase ahline majlis wasafihum lan salamono sira bajabat tangan hum ing ahli wabda lan ngawitana sapa sira biman klawong alamene ing atase kang tetep ana arah tengen. Wa idza arada lan nalikane ngarepaken sapa sira khuruja ing metu fasalim mongko ulo salam sapa sira aidon khale maneh kala ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idang ta nalikane tumeka sapa akhadukum salah sijine sira kabeh ilal majlisi maring papan palungguhan palusalim mongko becik ulo salam sapa akhadukum fa idza arada mongko nalikane ngarepaken sapa akhad ayakula ayakuma ang yento jumeneng ngadeg sapa akad palusalim mongko becik ulo salam sapa akad falaisat mongko ora ana opal ula kang awal iku bihakin luwih hak minal akhirati saking kang akhir. Hendaklah engkau memperhatikan suasana majelis bila mana majelis gembira iku telah bergembira bersama orang-orang di majelis itu. Begitu pula sebaliknya, jangan engkau tertawa di hadapan orang-orang di majelis duka atau engkau bersedih di hadapan orang-orang dalam majelis gembira. Ini tidak sesuai dengan perasaan. Hendaklah engkau melapangkan tempat bagi siapa yang ingin duduk sesuai dengan firman Allah Ta'ala, hai orang-orang yang beriman, apabila dikatakan kepadamu berlapang-lapanglah dalam majelis, maka lapangkanlah. Niscaya Allah akan berikan kelapang untukmu. Bismillahirrahmanirrahim. Berlakulah baik terhadap teman dudukmu. Tersenyumlah engkau kepadanya dan dengarkanlah pembicaraannya serta jangan mengganggunya. Hormati setiap orang yang berada di majelis, terutama orang yang lebih tua darimu. Maka berdirilah untuk menghormatinya dan majukanlah dia. Silakan dia dalam majelis serta mundurlah sedikit darinya. Dalam hadis disebutkan bahwa Nabi Muhammad SAW berkata kepada kaum Ansar radhiyallahu anhum, berdirilah untuk menghormati pemimpinmu, yakni Sa'ad bin Mu'ad radhiyallahu anhu. Datang seorang tua ingin menemui Nabi Muhammad SAW, orang-orang berbuat lamban dalam melapangkan tempat baginya. Maka Nabi Muhammad SAW, bukanlah termasuk golongan kami barang siapa yang tidak menyayangi anak kecil dan tidak menghormati orang tua. Apabila engkau masuk dalam satu majelis, maka berilah salam kepada para hadirin dan jabatlah tangan mereka serta mulailah dengan orang yang di sebelah kanan. Apabila engkau ingin keluar, berilah salam lagi. Nabi Muhammad bersabda, apabila seseorang dari kamu masuk ke majelis, berilah salam. Apabila ia ingin berdiri, berilah salam. Tidaklah salam pertama lebih utama daripada salam yang terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdar lan wadiya sira ta kuwatira sira ang tukima ento ngedekaken sapa sira ahadan wong suwiji mimmakani saking pelungguhane ahad fa inna dzalika mongko sak temene mengkono-mengkono ang tukima ahadan iku haramun haram kama kaya dene keterangan fil hadis kang tetep ing dalam hadis. Layu kiman ojo ngadekaken temenan sapa ahadukum salah sijine sira kabeh rajul wong lanang min majlis saking pelungguhane rajul sumaya jlisunuli nglunggui fi sapa ahad fi ing dalem majlis rajul walakin tawassul tapi jembarana sira kabeh wa tawassulan gawe longgar sira kabeh. Wa idza qama lan nalika ngadeg sapa hadukun asapa hatan wong suci mimma khali saking pelungguhane to panggonane akad fajalas tamaka lungguh sapa sira fi dalem makhalihi summa arada nuli karep sapa akad aya udayen to bali sapa akad ilahi maring makhalihi fala tamnahu mongko aja nglarang sapa sira akad bahwa mongko akad iku hak luweh berhak ditinggal lunga sampean lungguhi kok wae bali ya dipersilakan lagi bi majelis lan pelungguhane akad al awli kang pertama. Wa fil hadis lan kasebut ing dalem hadis idza qoma nalikane ngadeg sapa akhadukum salah sijine sira kabeh
min majlisin saking pelungguan sumaraja nuli bali sapa akad ilai maring majlise fahuwa mongko te akad iku hakul ngahaki bi kelan majlis wahdalan kuwatira wedya sira aidan kale menantu fariko ento misake sapa sira baina sene dalam antare wong loro illa bi idina kejaba kelan oleh idine wong loro wa idza takhadha lan nalikane mlebu sapa sira fi majlisin ing dalam pelungguan ghosin kang kebek bialik lan ahline majlis wala ta'udhi mongko aja panjenengane nglarakaken sapa sira ing majelis biang tudika kelayan teng ngrupukaken sapa sira alim ing atase wong akeh ta majelis sing akeh illa idza wajadta kejaba nalikane nemu sapa sira pusatan ing kelonggaran majelis mongko lungguh sapa sira fi dalam pusah wa fil hadis lan kasengan ing dalam hadis idang ta nalikane tumeka sapa hadukum salah sijine sira kabeh ilal majelis maring pulungguan kain wusya mongko lamun den longgaraken apa majelis lakuti akad ya lungguh wa ilamun ora den longgarake fal yang dur mongko becik ningali sapa akad ila ausa makan maring luwih jembare panggonan ya kang ningali sapa akad ing makan fal yajlis mongko becik lungguh sapa akad fi dalem makan sing ditingali wa ya kawati sira ang tajisayen to lungguh sapa sira wastal khalqate ing tengah bunderan kalangan wa fil hadisi lan jenase al jalisu kang lungguh wastal khalqate dalam tengah kalangan iku mal'unun den laknati ali ana tegese karena saktan jalis iku ida jalasana lekane lungguh sapa jalis so lungguh ida wasya ing dalam tengah kalangan istadbara mongko ngungkuri sapa jalis Ba'dam setengah wong akeh pitori kelawan gigire jalis wa iki mongko iku nyebabe nglarakake sapa jalis ing wong akeh bidale kelan kono julus wa subuna mongko sebabe misuwi sapa jalis wong akeh mau ing jalis sing lungguh ning tengah wal una hulan padha nglaknati sapa wong akeh ing jalis. Jangan engkau menyuruh seseorang berdiri dari tempatnya karena perbuatan itu haram. Dalam hadis, janganlah seseorang dari kamu menyuruh orang lain berdiri dari tempat duduknya kemudian ia duduk di situ, tetapi lapangkanlah tempatmu. Apabila seseorang berdiri dari tempatnya lalu engkau duduk di situ kemudian ia ingin kembali ke situ, maka janganlah melarangnya. Ia lebih berhak atas tempat duduknya yang pertama. Dalam hadis, apabila seseorang dari kamu berdiri dari suatu majelis kemudian ia kembali ke situ, maka ia lebih berhak atasnya. Dan janganlah engkau memisahkan antara dua orang kecuali dengan izin mereka berdua. Apabila engkau memasuki suatu majelis yang penuh dengan para hadirin, janganlah mengganggu mereka dengan mendesak mereka kecuali jika engkau temukan tempat yang lapang, maka duduklah di situ. Dalam hadis, apabila seorang dari kamu masuk dalam suatu majelis lalu dilapangkan tempat baginya, maka duduklah di situ. Kalau tidak, hendaklah ia melihat ke tempat yang terluas baginya. Dan janganlah engkau duduk di tengah-tengah lingkaran majelis. Dalam hadis, orang yang duduk di tengah lingkaran majelis itu terkutuk. Sebabnya ialah karena jika ia duduk di tengahnya, maka ia pun membelakangi sebagian mereka dengan punggungnya sehingga mengganggu mereka, lalu mereka memaki dan melaknatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaika lan iku wajib ing atase sira ang tajlisa utayen to lungguh sapa sira ala khasabi istitaati kang atase melang-melang kemampuan sira mustaqbil kiblati hale madhep kiblat. Babil hadis mongko kasebut ing dalam hadis khairul majalis utawi bagus-bagus pira-pira panglungguhan iku ma palungguhan ustug bila kang den adepaken bi iklan wa opal kiblatu kiblat wa ang takhrisalan yen tong reksa sapa sira ala majlisil khairi ing atase pira-pira majelis kebagusan allati ya majelis khair tastafidu kang bisa ngalap faedah sapa sira min hasangka majlisil khair fi umuri dini kain dalam pira-pira perkara agama sira wa dunya kata perkara dunya sira
wa tabta'i dalan yen to ngedohi sapa sira an majelis syari sangka pira-pira majelis ala aw majlisil lagwi utawa pira-pira palungguhan mulwa nganggur alati ya majelis lagwi layat kalungan ora den sebut sapa Allah biya ing dalem majelis. Kala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min kaumin ora ana saking utawa ora ana te kaum yakumuna kang padha manggon kang padha jumeneng sapa kaum fi majlisin dalem pelungguhan iku laid kuruna ora padha nyebut sapa kaum Allah taala fi dalem majlis iku ila kaum kejaba manggon sapa kaum amis li cifati himarin saking sepadhe ngumpamane badange himar. Wa kana lan ana apa zalikal majlis mengkono majlis alai matase kaum iku khasratan rugi yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Wa ang tajtani balan yen to ngedohi sapa siral majelis sang pira-pira pelungguhan alat ya majelis fiya kang kuwi dalem alat isya utawi suci-wici minal mungkarati sange pira-pira barang mungkar utawa kemungkaran kana kaayul aba koyen to den gumainan fiya ing dalem majelis apa kimarun gitar auto utawa den cawisaken fiya ing dalem majelis apa khamrun arak. Wabil hati silan kasep dalam fiyatis nang larang sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anil julusi saking lungguh ala maidatin ing atase jamun to rampatan yusrabu kang den ombeni kang den idum aling atase maida opal khamru arak. Wa idzalam tajilan nalikane ora nemu sapa sira jalisan ing kanca lungguh solihan kang saleh fa alaika mongko netepana sapa sira bil wahdati kelawan lungguh dhewe. Amalan krana ngamalaken likali krana kamarin dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al wahdatu utawi ngijen iku khairun luwih bagus min jalisil suiti timbang saking ruang untuk jagongan Allah utawa duwe kanca jagongan Allah. Wal jalis utawi kanca jagongan as-sholihu kang sholihu khairun luwih bagus minal wahdati timbang dewi. Wa iya kawati sira ang tadkhul yen to mlebu sapa sira fi majlis siriyin ing dalem fi majlisin ing dalem majlis sirin kang bangsa rahasia alam tut kang ora den undang sapa sira ilai maring majlis siri kae layak doba supaya ora muring alai kae ngatas sira sapa ahli di majlis ya anaka krana sak temne sira ku tata jasa sungi nginjen sapa sira al asra mentesi pira-pira rahasiane majlis ahli wakot waroda teman kuadat apa hadis man utai sapa gustama amring krungoaken sapa man ila hadis kaumin maring ucapane kaum wa halu tawi kaum lahu maring man iku karuhuna padha sengit suba mengko den soaken fi uduna ing dalam kuping loron opal unuku jer-jeran jeladrenan timah ya mal kiamat ing dalam dina kiamat air rasa sedaya timah al mudhabu kang den cawerake. Bismillahirrahmanirrahim. Berusahalah duduk menurut kemampuanmu dengan menghadap kiblat. Dalam hadis sebaik-baik majlis adalah yang menghadap kiblat. Hendaklah engkau datangi majelis-majelis kebaikan yang berfaedah bagimu mengenai urusan-urusan agama dan duniamu, dan engkau jauhi majelis-majelis keburukan atau majelis-majelis omong kosong yang tidak disebut nama Allah di dalamnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah suatu kaum berdiri dari suatu majelis tanpa menyebut nama Allah Ta'ala di dalamnya, melainkan mereka seperti meninggalkan bangkai keledai, dan majelis itu menimbulkan penyesalan bagi mereka di hari kiamat. Dalam engkau jauhi majelis-majelis di mana terdapat perbuatan-perbuatan mungkar seperti bermain judi atau menyediakan khamr, minuman keras. Dalam hadis disebutkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melarang duduk menghadapi jaman di mana orang minum khamr. Apabila engkau tidak menemukan teman duduk yang soleh, hendaklah engkau tinggal sendirian sesuai dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tinggal sendirian lebih baik daripada teman duduk yang jahat, dan teman duduk yang soleh lebih baik daripada tinggal sendirian. Janganlah engkau masuk suatu majelis rahasia sedangkan engkau tidak diundang agar penghuninya tidak marah kepadamu karena engkau memata-matai rahasia mereka. Dalam hadis barang siapa mendengarkan pembicaraan suatu kaum sedang mereka tidak menyukainya,
dituangkan ke dalam kedua telinganya timah panas pada hari kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaika lan netepana sapa sira ang tajlis ing telungguh sapa sira fi aqrabi makan ing dalem luwih pareke panggonan ilake maring sira. Wala tatakharna susah nemen-nemeni susah apa jenenge ngenteni sira sudurul majelis ing ngarepe pira-pira panggonan. Kolan wa inan nabi mongko saata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yu'rafu ora den ngerteni apa majelis pinarae Kanjeng Nabi min majelis asabi saking pinarae pira-pira sahabat Kanjeng Nabi. Gak ngerti tempat khusus lah. Bila anu karena sak temene Nabi iku kana ana sapa Nabi iku ya jenengah sapa Nabi. Pinarak khae suntaen dalam ngendi nggon tumeka kelak sapa Nabi. Tumeka biklan Nabi opol majelis panggonan wakadalekan kaya dene mengkono-mengkono ya jelis hasuntaha ya jelis lenggah sapa sabu sahabat Nabi radhiyallahu anhum. Wa idza jalasala nalika nunggu sapa sira fi masjid dalam masjid fanwi mengko niat sapa sira itikaf litanala supaya merkole sapa sira sapa ing ganjaran. Walaziman natepana sapa sira ataba ing tata krama fi dalam masjid. Wahdan watiya sapa sira antal apa ento dolanan sapa sira autasi hoto nggembar sira autu datang lara akan sapa sira ahad ing suci minal musallina bene saking pira kang salat wastanglan sebuah ketungkula sapa sira fi dalam masjid bi qiraatil Quran lan maca Quran au bi tilatu kelawan zikir au bi sholat ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ya kalwat ya sira anta takalama yen to guneman sapa sira fi dalam masjid bi umur dunya lan perkara dunya fadlan luwih al muharramati saking pira-pira perkara kang den haramake wa fil hadis dalam hadis saya kunu bakal ono fi akhir zaman dalam akhir zaman sapa kaum yakunu ana sapa kaum apa hadisuhum ceritane utawa pembicarane kaum fi masajidihim iku fi masajidihim ing dalam masjid-masjid kaum laisa ora ana iku lekati Allah fi dalam masjid apa hajatun hajat fi dalam masjid masjid kaum apa hajatun hajat wa fil hadis lan kasih dalam suci hadis al khari kang meneh al hadis utawi guneman fil masjid dalam masjid iku yakulu bisa mangan bisa ngilangi apa hadis al hasanat ing pira-pira kebagusan kama ta'ul koyo ele mangan apa bahimatu rumanggang raja kaya al khasya ing suket wahdar matiya sapa sira aidan khaleman ang tatakhadha yen to ngelangkai sapa sira ang tatakhadha yen to ngelangkai sapa sira rekoban nasi ing pira-pira pundake menungsa illa ang tajita kejaba ento nemu sapa sira furjatan ing panggonan sela lowang fisofi ing dalem barisan al mutaqaddimi kang ngarep wa fil hadis lan kasebut ing dalem hadis man utawi sapa iku takhata nglangkai sapa man rekoban nasi ing gulune menungsa atau pundak yamal Jumat ing dalem dina Jumat utuh khidama koten dadiaken sapa man jasron ing tertek uwat kenteng ila jannah maring neraka nuju neraka jahanam. Wa qala ngendika sapa ulama inna tahrimata khatirika bisa temene haram nglangkai pundake menungsa pundake iku amun akeh fi jamil majalis ing dalem umum iku akeh fi jamil ing dalem sakabehane para pelungguhan lima krana barang vital kang ketat ing dalem mengkono takhati nglangkai min idail selesine saking nglarakaken pira kang lungguh wasti kalian ngino wong kang lungguh terdapat penghinaan. Bismillahirrahmanirrahim. Hendaklah engkau duduk di tempat yang terdekat darimu dan jangan memaksakan duduk di tengah-tengah majelis atau depan majelis. Nabi Muhammad SAW tidak dikenali tempat duduknya di antara para sahabatnya karena beliau duduk di mana masjid itu berakhir dan begitu pula cara bersahabat-sahabatnya duduk. Apabila engkau duduk dalam suatu majelis berniat telah melakukan iktikaf untuk memperoleh pahala dan amalkan adab di dalamnya. Jangan engkau bermain atau berteriak atau mengganggu seseorang yang sedang sholat. Sibukkan dirimu dengan baca Quran atau berzikir atau ucapan atau mengucap salat pada Nabi Muhammad SAW.
Jangan engkau berbicara tentang urusan-urusan dunia di situ, lebih-lebih pula tentang hal yang diharamkan. Dalam hadis akan terjadi di akhir zaman suatu kaum yang pembicara mereka di masjid-masjid mereka, Allah tidak butuh pada mereka. Dalam hadis lain, pembicaraan di dalam masjid memakan pahala amal kebaikan seperti hewan memakan rumput. Jangan engkau melangkai pundak orang-orang kecuali bila engkau didapati tempat kosong di baris depan. Dalam hadis, barang siapa melangkai pundak-pundak orang, pundak-pundak orang-orang pada hari Jumat, ia telah membuat jembatan ke jahanam. Para ulama berkata, sesungguhnya pengharaman melangkai pundak bersifat umum dalam seluruh majelis karena hal itu mengganggu orang-orang yang duduk dan merendahkan mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Mastanib lan ngedono sapa sira al-adati ing pira-pira pengadatan al-qabihata kang elek. Bijulusi kain dalam nunggu sira fala tudkhil mongko aja nglebuaken sapa sira usba kain pira-pira driji sira fi udhun kain dalam kuping sira anfiq utawa irung sira au fami utawa cangkem sira. Wala tashtagilan aja ketungkul sapa sira bitahli asna ing kelawan nyukil pira-pira untu sira. Wala tatamakhot lan aja sisi sapa sira biyadika kelawan tangan sira bal biming dilin balik nak terpaksa sisi kelawan kacu sira. Nadifin kang bersih ma'ataya saturi sartane nutupi wa atamira fi lan ora anane bantaraken swara. Wa idza sa'alta lan nalikane watuk sapa sira fadhok mongko nyela sapa sira ming dilaka ing kacu sira ala fami ka ing atase cangkem sira likaila ya ta'ana sara supaya ora nyiprat apa rikual itu sira. Wa idza ja'ala nalikane teko ing sira apa ta'asabu angop famna mongko nyegah sapa sering angop biko dristi taati kelawan kadar kemampuan sira biang tatua gambar kelawan yen to nyala sapa sira yada ka ing tangan sira kang kiwa ala fami ka ing atase cangkem tutuk sira auto tapi ka utawa ngrapetaken sapa sira syafaat tek lambe lur sira fa in gola bakamu lamun glindih apa anggap ing sira fagoti mengko nutupono sapa sira famaka ing cakem sira bidori kafik lan dohire epe-epe sira kang kiwa wala tutisen aja apa jenenge iku ngetokaken sapa sira sautan ing swara kala Nabi sallallahu alaihi wasallam ida tasaba nalikane anggap sapa akhadukum salah sini sira kabeh fal yadho mengko becek nyela sapa akhat ya ing tangane akhat ala fami ngatas cangkeme akhat. Paina syaitan mongko saktemene syaitan bila khulum lebu sapa syaitan mata wisaratan yang anggap. Wabil hadis silan kasebendel hadis al-akhari kang liya. Inna Allah saktemene Allah iku hibu demen sapa Allah kita saing wahing waya kerun sengit sapa atas sapa ing anggap. Fa idza tasaba mongko nalikane anggap sapa hadukum salah siji sira kabeh fal yarud tahu mongko becek nolak sapa hat ing anggap. Mas tato an dalam selagene kuwasa sapa akad wala yakula aja ngucap sapa akad ha ing ha ta ina dalika mongko sak temene kono swara ha iku minasyaiton saking syaiton yadhaku guyu sapa syaiton saking ha kala ngendika sapa ulama li anal atos sakra itu asa krana sak temene wahing iku ya dulu nuduhaken wahing ala khifati badan tase endange badan wana satelan terengginas utawa semangat Watasawpula khale utawi angop goli panteleng kapra iku min sikli badane saking abote badan wamtira ilan tegese kebae badan. Baya milu mongko condong apa awak ilal kasli maring keset aras-arasan fa'adhafahu mongko nyendhekaken sapa Allah ing angop ila syaitan marang syaitan di anu karena sak temene syaitan iku yurdihi ridho syaitan ing angop. Bismillahirrahmanirrahim. Janganlah engkau bersendawa mengeluarkan bunyi dan bersendawa mengeluarkan bunyi dari kerongkongan sehabis makan kenyang atau bersin letakkan tanganmu atau sapu tanganmu di atas mulutmu agar supaya ludahmu tidak bertebaran atau mengganggu seseorang dengan sendawamu dan jangan mengeraskan suaramu. Dalam hadis apabila seseorang dari kamu bersendawa atau bersin maka janganlah mengeraskan suaranya karena syaitan suka suara yang keras dari keduanya. Apabila engkau bersin maka pujilah Allah. Dalam hadis jadi
Nomor 6. Hendaklah kebiasaan-kebiasaan buruk pada waktu engkau duduk. Hindarilah kebiasaan-kebiasaan buruk pada waktu duduk. Jangan memasukkan jarimu ke dalam telingamu atau hidung ataupun mulut. Jangan mengeluarkan sisa makanan di antara gigi-gigimu. Jangan membuang ingus dengan tanganmu, tetapi dengan sapu tangan yang bersih, dengan menyembunyikan serta tidak mengeraskan suara. Apabila engkau batuk, letakkan sapu tangan pada mulutmu agar ludahmu tidak bertebaran. Apabila engkau ingin menguap, cegahlah menurut kemampuanmu dengan meletakkan tanganmu yang kiri di atas mulutmu atau menutup kedua bibirmu. Bila engkau tidak berdaya, tutuplah mulutmu dengan belakang telapak tanganmu yang kiri dan jangan menimbulkan suara. Nabi Muhammad SAW bersabda, apabila seseorang dari kamu menguap, maka hendaklah ia meletakkan tangannya di atas mulutnya, karena syaitan masuk pada waktu ia menguap. Dalam hadis lain, sesungguhnya Allah menyukai bersin dan membenci menguap. Maka apabila seseorang dari kamu menguap, hendaklah ia mencegahnya sedapat mungkin dan jangan mengucapkan ha-ha, karena ucapan itu berasal dari syaitan yang menertawainya. Para ulama berkata karena bersin menunjukkan kegesitan dan kegiatan badan, sedangkan menguap itu biasanya menunjukkan badan yang berat dan perut penuh sehingga menimbulkan kemalasan. Nabi Muhammad SAW mengaitkan dengan syaitan karena yang menyenangkan syaitan. Fa'atufahu mongko nyendeaken sapa Kanjeng Nabi, karena kalau itu Nabi kalau Allah ya Nabi mengaitkan syaitan dengan menguap. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza tajasya'ta lan nalikane glegeken sapa sira atos tawahing sapa sira fadok mongko nyela sapa sira yadaka ing tangan sira au mangdil atau kacu sira ala fami kan tasih cangkem sira. Kaila yata nasaro sapa yen ta ora nyiprat apa riku kaidu sira au tu dia tong larakaken sapa sira akaten wong suwiji bi jusyaika kelawan sebab glegekane sira. Wala tarfalan aja bantaraken sapa sira sautaka ing swara sira wa fil khatis lan kasih bil khatis ida tajasya analikane glegen sapa khadukum salah sijine sira kabeh atas conto wahing sapa khat fala yarfa mongko aja bantaraken sapa khat bima kelawan glegen to wahing aja bantaraken sauta ing wahing ing swara. Inna syaitana mongko sak temene syaitan yuhibu demen sapa syaitan ayur fainto den bantaraken bima kelan gelegen wahing apa satu swara. Wa idza tasala nalikane wahing sapa sira fahmat mongko muji sapa sira Allah ing Allah. Waqat warada teman-teman sekuat apa hadis idza atasana nalikane wahing sapa hadukum salah sini sira kabeh wal yakul mongko becik maca sapa alhamdulillah. Walakulan becik ngucap lahu mari akad sapa khusus lure akad au sahibu wa kancane akad yarhamukallah. Ing lafal yarhamukallah. Wa idza qala nalikane maca sapa akhu lahu mari akad yarhamukallah ing lafal yarhamukallah wal yakul mongko becik ngucap sapa akad sing wahing yahdikumullah ing lafal yahdikumullah balakum. Wa idza atasala nalikane wahing so ing takene dalam sanding sira sapa gulamun bocah lam yablungan turung balik sapa gulam ala urung tumeka al-khuluma ing mangsa balik faqala mongko ngucap sapa gulam alhamdulillahirabbil alamin. Fakul mongko ngucap sapa sira barakallahu fika ya gulam barakamu baraka ing sira sapa Allah fika dalam sira ya barakamu barakai Allah sapa Allah fika dalam sira ya gulam he gulam. Haga dai ko keterangan warata kuat apa la fi ba'dil hadis dalam setengah beberapa hadis. Apabila engkau bersendawa mengeluarkan bunyi dan udara dari kerongkongan sehabis makan kenyang atau bersin, letakkanlah tanganmu atau sapu tanganmu di atas mulutmu agar supaya ludahmu tidak bertebaran atau mengganggu seseorang dengan sendawamu dan jangan mengeraskan suaramu. Dalam hadis, apabila seseorang dari kamu bersendawa atau bersin maka janganlah mengeraskan suaranya karena syaitan suka suara yang keras dari keduanya. Apabila engkau bersin maka pujilah Allah. Dalam hadis, apabila seorang dari kamu bersin maka ucapkan alhamdulillah dan hendaklah saudaranya atau temannya mengucapkan yarhamukallah, semoga Allah merahmatimu. Dan apabila yang berkata kepada yarhamukallah maka hendaklah ia mengucapkan yahdikumullah balakum, semoga Allah memberi petunjuk bagimu dan membaikkan hatimu. Yahdimu kuni doakan siapa Allah Gusti Allah wasli kum sira kabeh sapa Allah wasli bagus sapa lakum ing ati sira kabeh.
Bismillahirrahmanirrahim. Apabila anak yang belum balik bersin di dekatmu lalu ia mengucap alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam, maka ucapkanlah barakallahu fik ya gulam, semoga Allah memberkatimu hai anak. Demikian yang tersebut dalam salah satu hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyaka lan wadiya sapa sirawa dewi sirwal julusa yang lungguh fituru qatilan boro-boro dalan faqat nah mongko menyegah ing kita anu sangka lungguh ing tengah dalan sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa ing kana mongko lamun ana apa lungguh tengah jalan kula buta wajib. Fa ing kana mongko lamun ana apa lungguh iku la buta wajib minu sangka julus. Fa'ati mongko meneh ngewehno so awe sapa surat teka ing dalan hako ing hak dalan wa utawi ketaran matkur iku kama kodene barang fil hadis kang tetep dal hadis Ghaddul basari utawi ngaramaken peninggal wa kaful adalan nyegah piloro waradus salam lan jawab salam wal amran perintah bil ma'ruf lan kebagusan wa nahy lan nyegah al munkar lan wa idza kumta lan nalikane ngadeg sapa sira min majlika dadi ghaddul basar wa kaful adalan wa amrul ma'ruf iku termasuk hak-hake orang di dalam bojone iku dalam jalan, tengah jalan duduk tengah jalan itu punya hak. Di antaranya adalah itu ghaddul basar, kaful adha, raddus salam, amrun. Wa idza kunta lan kan jumeneng sapa sira ngadeg mim majlisan majlis faqra mongko maca surat doa itu al-warid kang gore Nabi sallallahu alaihi wasallam, doa yang berlaku wa huwa tawidungane ku subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma Allah bihamdika kelan puji panjenengan asyhadu nyekseni kula an istune kelakan kula ilaha illa anta astaghfiruka njur ngapura kula ing Tuhan wa atubulan tobat kula ila kemaring Tuhan. Paman mongko tawi sewu kala ngucap sementara mungkon Allahumma satur sewu firman sepuro sepelahuman Gufira muatan sepura kutimin apa ma barang kana kang ana wong iku fi maskin dalam pelungguan iman. Janganlah kamu duduk di jalanan. Nabi Muhammad SAW telah melarang kita melakukannya. Bila mana kita terpaksa duduk di situ maka berilah jalanan itu hanya yaitu sebagian dari hadis menjaga pandangan, yaitu ya jalwa kamul hadis haknya yaitu ghaddul basar, menjaga pandangan dari yang terlarang, menyingkirkan gangguan, menjawab salam, menyuruh berbuat kebajikan dan melarang berbuat kemungkaran. Apabila engkau bangun dari tempat dudukmu, bacalah doa yang diriwayatkan dari Nabi Muhammad SAW yaitu subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya Allah, dan segala puji bagimu, aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Engkau. Aku mohon ampun dan bertobat padamu. Barang siapa mengucapkan itu diampuni dosanya apa yang terdapat di masjid itu.